A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna wal muslimin, wa'afina wal muslimin, wa'afina wal muslimin, wa'fu 'anna wa'anil muslimin, waqina wa'iyyahum sharra masa'ibid dunya wad-din. Allahumma rizqna fahman nabiyyin, Allahumma rizqna fahman nabiyyin, wa hifdhal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'adda 'alaina min barakatihi fid dini wad-dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fas'alul 'ayral akhir. Nggih. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi fas'alu mongko takono sira kabeh al-'ayra ing untan-untan al-akhara kang weneh. Faqalu mongko padha takon sapa Quraisy haling kasara. Ketika kelompok dagang wingine nyampe, pas ketepatan nyampe apene surup srengenge. Jange surup srengenge tapi kelompokmu gak teko-teko, akhirnya srengenge ini dicekel karo malaikat, gak awe surup-surup dhisik, barang gak suwe didik terus kelompok pedagang mau teko, langsung dicurun akhir terus surup. Akhirnya apa? Munggih wong-wong, oh berarti Kanjeng Nabi iki bener. Gak goro. Masih yo ngono tetep wong-wong isih gak percaya Kanjeng Nabi, banyane wis kafir banyane. Faqalu mangko padha takon sapa Quraisy haling kasara ana ta pecah lakum kedue sira kabeh nakotun apa unta hamra utang abang. Nek jarene Kanjeng Nabi wingi kan diterangno nek kapan untae pedagang mau sing pecah, unta sing warna abang iku pecah sampai mati, akhir ditakokno wong Quraisy, kok wong Quraisy takon ngene para pedagang apa pecah temen. Kalau ngucap sapa air naam iya iya, nah, berarti kan bener sing disampaikan Kanjeng Nabi ku bener ngepanjeni ki urut dorong oleh hidayah ya kan tetep kafir wae. Kalau takon sapa Quraisy fahal kana mengko ana ta ana iku indakum ing dalem sanding sira kabeh apa qasatun wadah min main saking banyu. Faqala mangko ngucap sapa rajulun wong lanang ana utawi ingsun wallahi demi Allah manduk duha iku ndele ingsun ing qas'a fama syaribaha mangko ora ngombe ing qas'a sapa hadun wong suci minna saking kita wala uhrikat lan ora den utaken apa qas'a fil ardi ing dalem bumi. Bangoyo takon kan dikandani Kanjeng Nabi wingiku kula niku nyawang nek kapan kelompok dagang iku ana sing nggawa banyu sak wadah. Tapi gak ana sing ngombe, tapi akhir utah. Ngono iku diceritakno Kanjeng Nabi nang ngene wong Quraisy iki mau. Akhire wong Quraisy takon nang ngene para pedagang, "Apa temen awakmu wingi duwe wadah banyu ora ana sing ngombe tapi kok utah?" "Iya, berarti kan bener." Ngono isih tetep ora percaya. Faramauhu mangka padha dalih
Sapa wong Quraisy ing Nabi bisihri kelawan sihir. Akhire ujung-ujunge sebab pertanyaane wong kafir Quraisy mau dijawab karo Kanjeng Nabi pas gak kurang gak luweh tetep ora percaya. Akhire wong kafir Quraisy ngaran, "Oh, berarti Muhammad iki ahli sihir. Iso jawab pertanyaan-pertanyaan ngono iku." Nampaknya nek gak iman, tetep gak percaya. Ngarani nek kapan jawabane Kanjeng Nabi sing bener iku mau diarani ngene iku si sihir. Wa qulun ngucap sapa kura sadaqal Walid. Bener sapa Al Walid Walid bin Mughirah. Sing nuduh Kanjeng Nabi ku ahli sihir iku jenenge Walid bin Mughirah. Fama fa anzala mangkon nurunaken sapa Allah Allah Subhanahu wa taala wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas. Walid bin Mughirah itu sampai akhirnya mati orang gawa Islam ateges tetap dadi wong kafir. Akhirnya Allah nurun ayat wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas. Wa ma ja'alna lan ora dadekaken ingsun Allah ar-ru'ya ing ipen allati kang arainaka kang meruaken ingsun ing sira illa fitnatan angin krana nguji linasi marang manungsa. Angin krana nguji linasi marang manungsa. Pancen Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku termasuk tujuane nguji nangone wong-wong. Wong-wong isih percaya mau Kanjeng Nabi apa ora? Ternyata wong kafir Quraisy gak ono sing percaya namung sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Intahat mustutuk opal kisah tu cerita bihamdillah iklan mujing Allah wa auni hilan oleh pitulungi Allah alhamdulillah. Kita peti jenengi dewi-dewi pe tahun ngarep diparingi dawa umur karo Gusti Allah iso ngaji tartir maneh dijenengi dewi-dewi jeneng mau jadi jenengi bapakmu atau jenengi ibumu atau jenengi dewi-dewi nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rabbana ta'arafna bi annana qatarafna wa annana asrafna ala lalla asrafna fatub alayna taubatan silli kulli hawba wastur lana al-amrati wa aminir rawat waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasairil khilani wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw suhba wal muslimina ajma' amin rabbi asma fadlan wajutan manna labik tisabi minna bil mustofa rasuli nahza bi kulli suli shalla wa sallama rabbi alaihi antal habbi wa alihi wa sahbi idada tashishuhbi rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahlil qutri unsa wa dhakar rabbana aslih lana kullasyu'un wa aqirra birrida minkal 'uyun waqdi 'anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akramu man sadar wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi ta'ana wal wafa bi kitabin fi linnasi shifa wa alal alil kirami syurafa wa alal sahbil masabihil gurar Allahumma ahdina bihudak waj'alna mimman sari'u fi ridha la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amrak wa ashak subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin fi kulli lahdatin abadan adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi hamidata kalimatih.